Oh alah, bro. Sambungane dono isor iki. Ya nanti kaya anu lho. Nanti foto boleh metu lho iki. Arek-arek wong iki kosok iki padake gampang. Wong wedok nyambut gawe ngertine gampang nompo e. Iki lho deloke lho anti wingis-wingis iki. Nanti bekenengan. Bekenengan lodol barang. Nanti koso bolo iki bolo sambungan goblok nih masang mbiyen. Kira rasa rusak kuwi ya. Sambung dipendem lemah. Nger sumeneh nek ya bola-bola nek garap listrik kira-kira tukang listrik iso ditanggung jawabke. Kira-kira rusak ngene iki diundang isih gelem. Iki mikire anu tukang listrik waton sing penting waton murup. Ra mikir sok nek rusak dandani piye. Solusi ya bola iki bola. Pengen pasang-pasang instalasi listrik. Takoni tenan tukang listrik. Rame waton garap waton ngurup bayaran ra mikir iso nek rusak dandani piye. Ini mesake ndek omah bola. Kosong apik-apik. Tak brodoli lho bola. Tak brodoli iki bola. Iki aku iso brodoli ora iso benake bola. Iki sing iso benake tukang batu bola ngene iki. Nek siji loro iso aku bola, nek akeh banget iki. Dadi ra iso. Nek akeh. Ya jeboli ya sambungane ono. Lho lemah kae. Burung iki bola anti cocok-cocok lubung semut. Burung iki ya bola ini ya bola lho. Wah, pedhot iki bola. Garap listrik kok mung waton. Bola. Wis bola ya. Wis dadi pokoke tak kei anu aku carane ku benake ben aman.